Matur sembah nuwun. Mas Percil? Nggih. Ah niki nglajengaken tetembangan wonten ing sonten wau. Oh, siap. Nggih. Nggih. Niki wis ora oleh. Iki ora oleh guyon. Dewe kudu serius wis. Serius. Nggih, niki kedah serius niku pun gara-gara. Nduk, Reri. Reri niku sing pundi? Oh, Reri niku wau. Ya sing iki mau. Yo, Cah, jajal. Nduk, ya. Jajal jumeneng. Yo, Cah, sepati, Cah. Yuk, monggo. Kanggo Rika. Oke. Cacak-cacak iki kathah pamundutan oleh SM. Duet kali Mas Percil. Saget nggih. Saget. Saget to jenenge lagu iki kabeh kena nggo duet. Ngono ngono ya. Kanggo Rika Mas. Siap. Monggo. Yuk. Matur sembah nuwun. Ha. Diteruske Mas. Siap. Langsung lanjut Mbak Pia sinden berikutnya iya Nduk Feni Mbak Rika kali Nduk Sili nah Cimeneng oh, Bunda Rika sing anu mengundurkan diri ke PY iya Cimeneng mengundurkan diri aja nguber welase cacak cacak mbon-mbon cacak nggih nggih wis masuk matur sembah nuwun wis wis bareng-bareng lho Erni Cimeneng nduk Erni ha nggih moga sepati cok moga Herni Herni kandhan ane angel ra mbecak ya ya marai karepe marai metronom ora pas karo ndas kuwi apa niki lagune napa gemantunge rasa cacak cacak lagu wis anyar-anyar kabeh wah mbutanipun tiyang kathah niku gemantunge rasa pancen nek mboten anu mboten niku kersanipun lari-lari mboten kaget anu niku yuk gemantunge rasa cah senggae apik. Matur sembah nuwun. Ha. Nggih, nggih, sami-sami nggih. Mas Percil. Siap. Niki pancine sampun para enjing. Siap. Cok-cok. Nggih, nggih. Sae, sae. Niki nglajengaken lakon, nggih. Yeah.